Sugeng dalu Bapak Dalang. Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi mboten wonten tintang pepalang anggenipun gelar wayang. Amin. Ki gendong nggih pinter. Amin. Nggih lajeng. Ing mriki kula nderek ngregengaken swasana ngleluri budaya Jawa. Wonten dalipun Bapak Rusmadi. Oh, amin nggih. Lajeng piye nggih terus nggih? Ing mriki kula nderek belajar. Oh, Boten nyuwun bayar menawi diparingi kula nggih. Ya Allah, Nduk. Aku tak takon gare pirsa. Jenengan ki putrane sapa, putune sapa? Bisa nuwun ceki, tekane pelok. Kula niki puterane nika putune Mbah Hanu ngoten. Tak nyangane Mbah Kakung lanu. Mbah Kakung. Ibu sinten? Ibu sinten? Kingkar limbukan 3 jam ya tenan. Wayang saiki padat jarang gitu kesel. No. Nggih. Ibu Rini. sinten asmane? Rini. Ibu Rini. RINI di Ibu Rini. Oh, ada. Lajeng Mbah Kakung. Mbah Ibu. Mbah Ibu. Wong apa orang-orang iki kok melu Sarmini. Sarmini. Oh, nggih. Mbah Kakung. Jari Wiyarso. Oh, alah layak Mbah Jari putune kendele. Ya Allah, nggih. Ngapunten Bapak, niki namung guyon. Nggih, asmane wau sinten nggih? Ardia. Niku harian. Nggih, lanjute asmane sinten? Ardia tok. Arda Sakti Aryani. Oh, ngoten. Nggih. Anggenipun sponsor yen sekap nggih gentos menika nggih, mangke nyanyi-nyanyi. Niki jen tak pol mekan limbukan niki. Pak Sarno. Pak Margun, ngodine Pak Gun piye? Jajah desa Milangkori. Wah. Nah, ini dia tak ngampar lho, suarane cilik ngono ya. Iya Mbah, Dewi katek nih Mbah. Winastanan togo Sing tak bagi ya sing ngeret lho Mbah mengan Mbah. Ayo, masa kudanan, telaga buret. Duk. Monggo nggih, monggo. Ya Allah, wala-wala kuwata. Monggo nggih. Papan pariwi sata Telaga Buret papan pariwisata ya Mbah. Nggih. Monggo nggih dilanjut. ana lutung lele. Apa Mbah? Ana lutung lele. Ya ini metu bulus Mbah.